Saben saben kelingan wong manis kawang kawang ing telenging netra. Nimas wongan yuru panik pun kakang lagi kandrung wawa yangan ngundar ngande siang tan kober dahar ratri datan turu kataman loro as moro paribasan siang ratri idam sari kapan boyo kapan giyo tar kantor kagem risa nganten kekalih jeh menika Dyah Ayu Dwi Handayani ugi Bagus Eko Purwanto sarjana teknik. Yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang pranta janur kuning lengkung lengkung sapa wong sing ora nandang wuyung rasa tresna rina wangi nanging aku rapi satuweni godhong kates dadi jampi tetes sing tresna kanggo tampa ati pamujiku wong ayu muga slira ora kakalali nadyan sawitu tresnaku bakal tak tunggu mbok pilih para kadang
penggemar-penggemar campur sari jelas nada badhe nyawiji guyupaken ngregengaken swasana kaladangan sang menika kawula semanggaaken nggih. Tresno iki ora mendo saya suwe malah saya nyekso waton kowe rambandengke nadyan aku wong kang ora duwe. Serangan kalian campur sari jelas nada sining goyong cerah foto production dan tentunya didukung Raja Wali Sound System. Monggo para kadang pandemen-pandemen campur sari jelas nada badai peksan kalau semangga akan selalu lalu iyo yang sinawang ono netro sapa wong sing ora nandang pronto janur kuning lengkung lengkung sapa wong sing ora nandang wuyung rasa tresno rina wengi ananging aku ora bisa duweni godhong ngantos dadi jambi tetes sing tresno kanggo tampa ati pamujiku wong ayu amuga slira ora bakal lali anadyan sawindu tresnaku bakal tak tunggu wae tresno iki ora mendem saya suwe saya tambah nyekso waton kowe rambandingke nadyan aku wong kang ora duwe.